semangat nglakoni. Saben dina tangi turuku jam 5, salat subuh bariku nguripno. Kompor gawe kopi campur gula, karo nyumet rokok sampurno. Angin esuk mlebu lawang omah, swara pitik dadi tondo berkah. Nanging ati isih kebagunda, mikir nasib durung owah, keringet metu saben dina. Nguber rejeki tekan ngendi-ngendi, urip prasaja tak lakoni. Muga Gusti maringi dalan iki, karo mikir kapan urip mulya, iso nyenengke bapak ibu ning donya. Omah sederhana dadi suwarga, senajan urip durung rata. Kapan aku iso duwe mobil anyar, ora mikir ulatang saben bulan bayar. Nanging aku tetep sadar, urip kudu sabar lan ikhlas. Esok budal nggawa pangarep-arep, ra peduli panas udan mambu kringet. Sing penting anak bojo iso mangan anget, lan turu tanpa krasa seret. Tonggo padha pamer kasugihan, aku mung iso mesempelan. Sebab rejeki wis ana bagian, sing penting ati tetep ayem preman. Yen wayahe tekan mulya, aku ora bakal lali asal usula. Saka kopi rokok lan donga, aku percaya Gusti mbuka dalano. Karo mikir kapan urip mulya, iso gawe wong tuwa dadi bunga atine rasa. Saben sujud lan donga, muga uripku luwe becik sesuk maneh yo. Saben dina tetep semangat